Lek jaran rolas. Lek kirek sewelas. Lek sepur sepuluh. Apal kiai ini, apal dong kiai yuk. Kondang mesti apal. Lepas tau tuku ora, lapi ya titip. Sewu patang atus patang puluh pitu.
hari ulang tahun lahir Kanjeng Nabi ingkang dalu menika tepatipun ingkang kaping 1447. Bapak Ibu saja iki omresane bener wonten wingking. Kleru cirose. Nika mburi tulisane ha. Ha niku Hijriah. Hijriah niku berarti tindake Kanjeng Nabi milai saking Mekah dateng Madinah. Kanjeng Nabi zaman semanten sampun yuswa 52 tahun. Gila. Niki kawake dhewe kedah preso. Ugi dalu niki amake dhewe mengeti sedanipun Kanjeng Nabi. Dalu menika pengetan utawi kholipun Kanjeng Nabi ingkang kaping 1384. 1384. Sebab napa Kanjeng Nabi menika yuswanipun gesang wonten ngalam donya dangunipun namung 3 tahun. Milanipun dalu niki pertama hari ulang tahun lahir Kanjeng Nabi, ugi hari ulang tahun kholipun Kanjeng Nabi. Dalu niki dipun sarengi napa binjing napa jingben kalian khitanan masal. Mboten nggih? Alhamdulillah niki adik-adik remaja saged ngawontenaken khitanan masal. Lek wong Jawa denge ngruwat. Lah kok ora nanggap wayang mergo Pak Lurah ra di duit. Biasane ngruwat niku mesti dalange sing tuwek, sing srodo pelo pisan, lakone murwakala. Sebab lek duwe anak ora diruwat, besok bakale dipangan Bathara Kala. Lah Bathara Kala niku napa? Lek mboten klentu Bathara Kala niku sami kalih Pak Lurah. Nyuwun sewu Pak Lurah. Guyon. Ngono ya nesu mboyo ngrokok iki. Bathara Kala niku napa? Bathara ki artine dewa, Kala ki kewan sing ndadekne apese wong. Contohnya apa? Kala jengking, kala monggo, kala montrok. Kuwi lek nentuk wong iso semaput, lek sing nentuk dewane niki saged mati. Milanipun jane diruwati ora kok nanggap wayang. Diruwati asli saka tembung dirawat, dirawati diopeni. Dadi lek duwe putra ya diopeni, sekolahe piye, pendidikane piye, kesehatane piye, niki diopeni. Ngaten lho, niki jenenge ngruwat. Kesane genah niki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalu niki mengeti wisan pun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad rumiyin lahir teng alam donya dintene napa nggih? Senin, alhamdulillah. Pasarane napa nggih? Banter ngawut. Ini Pak Lurah barang ya ora ngerti. Pancene awake dhewe niku sering mireng pujian lari-lari wonten masjid, enten musala. Niku biasa nek pujian. Gusti Kanjeng Nabi lairipun wonten Mekah tanggal 12 wulan Maulud tahun Gajah. Niki kersanipun preso. Masalah neton niku penting. Sebab wong ilang ra dineton, ora ana netone ndak payu rabi. Nang cara Kediri ngono kene ora padha ae. Nang sing lanang netone wage, sing wedok paing. Ya geying. Berarti mantri geyeger tukaran terus kok. Milanipun masalah neton niku penting, ngoten lho. Nggih. Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih. Lahire dintene Senin, pasarane Legi. Senin Legi. Senin 4, Legi 5. Jumlahe 9. Mila saking menika
angka songo niki dinding lairne Kanjeng Nabi, sebab angka songo niki termasuk angka sing paling inggil piyambak. Angka iki sing akeh dhewe angka songo. Heeh. Lek enek sing engkel angka 10 berarti ora duwe HP. HP ku pole songo. Buka polsek perang ya lah songo pole. Terangka songo ki dipingne angka pira ae pokok gak dipingne nol. Iki oleh-olehane ya panggah songo. Contoh songo ping 1 songo, songo ping 2 18 songo, songo ping 3 songo. Wis lek gak percaya yo dijajal. Songo ping 1 songo, songo ping 2 18. 18 iki angkane 1 karo 8 jumlahe pira? Songo ping 3 27 loro karo 7 songo ping 4 36 3 karo 6 songo ping 5 45 4 karo 5. Lah iya jajal kabeh wis tok ngantek pirae. Buka polsek bingung lho kowe. Milani pun angka songo damel lair akan Kanjeng Nabi, sebab Kanjeng Nabi menika termasuk pinunjuling para nabi, pinunjuling para rasul. Nabi sak dunya iki sing paling dhuwur derajate nggih namung Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih. Milani pun Kanjeng Nabi Muhammad dilair ing dina sing jumlahe songo, ngoten lho. Istimewa niki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lek sasine Jawa napa nggih Kanjeng Nabi laire? Mulut. Mulut napa maulud? Lek mulut kan ya cangkem to. Eh, sasine napa mulut? Berarti cangkem. Lek dipuntingali saking sasi Jawa, Kanjeng Nabi laire wonten ing wulan Maulud. Nah, tahunnya pinten bu? Gajah. Karena ya wong belutan. Ya anak buahnya lurah. Oh, bolak-balik tahun gajah. Terus gajah ki piro? Gajah ki lek gak kleru 14. 13. Lek jaran 12. Lek kiri 11. Lek sepur 10. Apal kia ini? Apal dong kia? Ayo. Kondang mesti apa? Lepa tau tuku ora. Lepi ya titip. Ora. Titip kok. Modoh. Ngengkel. Dipun wastani taun gajah niku nggih. Merga Kanjeng Nabi mbiyen kuwi nikara lahir pasinarengan kalian gajah-gajah mati. Ngoten lho. Ning tepate nggih kersane genah Kanjeng Nabi Muhammad niku laire lek sasi umum tanggale 20 dinane Senin Legi tanggale 20 sasine April tahun 571 571 berarti saiki hari ulang tahun lahir Kanjeng Nabi ingkang kaping 1447. Gila, ini tahun Hijriah ini. Niki senes hari lahir Kanjeng Nabi, senes. Nah, cuma biasa nih, mesti tulisannya ngeten nih, sewo patang atas patang puluh. Ibu-ibu yang mikir ngono lurah mau yang ngono. Oh, ada yang wong belotan. Dados Kanjeng Nabi Muhammad niku lahir, dinane Senin, pasar apa? Pasarane Legi tanggale 20 sasine April tahun 571. Nah, dipun wastani tan gajah jalar napa? Rumiyin saderenge Kanjeng Nabi lahir.
Ka'bah lumir, Ka'bah ya Baitullah iki mbiyen badhe dipun risak. Sinten sing badhe ngrusak Ka'bah? Raja Abrah sak bolo tentarane jaman samanten pengen ngrusak Ka'bah. Jaman semanten Raja Abrah sak bolone tumpahane gajah. Dilalah Abdul Muthalib bae Kanjeng Nabi DPDP wonten Ka'bah matur ning ngarsane Gusti Allah. Gusti Allah kula nyuwun panjenengan. Ka'bah menika badhe dipun risak kan Raja Abrah sak bolone. Menawi panjenengan ikhlas dipun risak monggo, ning menawi panjenengan mboten kersa dipun risak, nggih jenengan tahan rumiyin lah. Jenengan slametaken Ka'bah menika. Alhamdulillah lajeng Gusti Allah utusan Manu Ababil dipunutus mendhet krikil saking neraka. Krikil dicucuk digawa ibur. Pas neng dure Raja Abrah sak bolo tentarane, krikil diceblokne. Lah, Raja Abrah sak bolone ora kuat kena panase krikil saking neraka. Bodho mati kabeh. Termasuk gajah-gajah sing damel tumpah Raja Abrah yo ketut mati. Nah, pas taun niku, Kanjeng Nabi dipun lairaken. Dados Kanjeng Nabi biyen laire bareng karo taune gajah mati, ngoten lho. Oke. Ben genah tenan iki. Angel golek mubalek kaya ngene iki. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Lah, kalau semanten jamane pun dipun wastani jaman jahiliyah. Jahiliyah niku napa? Bodho. Ini apa ya wong aran biyen bodho? Kula mboten sados. Lek wong aran biyen bodho, kula mboten yakin. Wong Arab ya asline pinter-pinter. Wong sak donya iki sing paling pinter dhewe wong Arab. Jepang, Amerika, Jerman, Belanda, ora iso apa-apa kelas. Wong Arab iso dhisik. Contone ilmu matematika, ilmu fisika, ilmu kimia, iki mbiyen sing nemokne dhisik dhewe tiyang Arab. Berarti wong Arab niku pinter apa bodoh? Pinter. Dokter meripat yang pertama kali di dunia jenenge Ibnu Sina, kuwi wong Arab. Berarti wong Arab pinter apa bodoh? Pinter. Lah kok diarani jahiliyah? Lek pinter iki pinter, tapi ndak patek benek. Lek pintere pinter, tapi ra benek. Nyapa kok ndak benek? Manut saka sejarah jarine jaman semono, lek duwe anak setri dipun kubur kalian tiyang sepai pun secara hidup-hidup. Ini apa ya ngono tenan? Kula mboten kados. Lek jaman semono anak wedok dikubur kabeh. Sing lanang-lanang lho. Bapak-bapak termasuk Pak Lurah dan Ramil barang ini oleh apa? Ayo, apa Pak Lurah gelem diolehne wedhus? Apa ora ngerti cah wedok ki anget? Mila saking menika, estunipun boten mekaten. Ingkang dipun wastani mendem anak urip-uripan niku janjane boten kok dipendem tenan boten. Upamane priyantun belutan. Jadi suge, tegali ombo, sawah ya pirang-pirang gen. Lah anak ini, di anak wedok. Lah kok bolak balik, mikur kon lembret tebu. Terus diomongi, lendok, wis to lembret tebu. So, pengen penting sok bodoh, awamu tak sokone peda motor bi. Iki termasuk sing mendem anak urip-uripan. Bocah iki asline urip, ning sejatine mati. Sing mati kuwi atine lan pikirane mergo durung bondo karo wong tuwa. Oke. Saketipun tapi mira saking menika, putra-putra niku sing prayogi di sekolahne, sing dhuwur. Sing dhuwur. Ya umum apa agama? Bebas. Umum ya kenek, agama ya kenek. Cuma lek saged mpun umum tok. Lek umum tok orang ngerti batal karo. Lek pahami agama tok iki biasane sok fanatik.
sing apik niku ya umum ya agama dipelajari. Oke? Oke. Lho. Milanipun Kanjeng Nabi dawuh, "Thalabul ilmi fardhatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin." Golek ilmu diwajibne menggaipun tiyang Islam jaler lan tiyang Islam estri. Mila lajeng Kanjeng Nabi ugi dawuh, "Al jannatu tahta aqdami ummahat, swarga ki manggoning sore delamaane kaum ibu." Ini kira gak dijelas, ini kadang-kadang ibu-ibu kondur pengajian langsung minta itu. Wih, suara gue manggon ini ngesore kecetku lho. Tambah ini, warang gono ini. Warangan gono ini. Ini jadi mau balik kok ini. Loro ini mau balik kok kabel. Saya kira nembang mawon, ketok kok. Mani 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 man. Apa ide kan percaya nek Gusti Allah, kan percaya nek dina kiamat. Aja lali lo. Lah genah to. Tapi beda karo sing kidul iki siji iki. Iki lek duwe delap. Tapi lek kancane duwe, iki lho, lek kancane duwe delap, tapi lek dhewe duwe cethil. Ah, mule ya ben. Iki pamane masak tahu mesti mani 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 man. Mulai tanggane beli piti jelali le. Kok diteri le. Kuyon ngene mesu. Mila niku termasuk pengajian iki termasuk pas. Pengajian dalu niki bagus. Saya nilai bagus dan sempurna. Nggih. Pengawasan niku lek saged nyuwun sewu Mbah Yai, lek saged mumpun turut masjid. Jangan di masjid, jangan di musala, jangan di madrasah, jangan di pondok. Terus. Dados pengawasan niku sing bener enten tempat umum. Sing sedaya corak kelakuane apa ae gelem teko. Lek nang masjid, iki lek gak kulo nang masjid gak gelem ora. Nggih napa nggih? Paling jumlah yutun bek lah Kang Rin. Sing teko kuwi. Sing ora kulo nang masjid ora mungkin gelem ora. Padahal wong dakwah ki tujuane ngimotaken sederek-sederek sing dereng kersa ngibadah. Lah wong masjid wis kulino ngibadah, wis biasa salat. Wis basa poso, nyapa dikandani meh. Kudune awake dhewe golek-golek sing dereng kersa ibadah. Sebab napa niki terus terangke mawon. Islam di Indonesia niku saya dangu mboten saya ngrembaka. Islam di Indonesia sakniki mulai sudane kathah. Kersanipun pirsa? Nggih. Islam sekarang di Indonesia niki tinggal 80%. Sing 20% iki agama liya. Padahal rikala taun 1970 Islam dugi puncak jaman semanten, Islam nemu dugi puncakipun 99%. Berarti lek sing Islam 99, sing ndak Islam gur siji. Lah saiki sing Islam 80, sing ndak Islam dadine 20, iki lho malahan. Nggih, yen sewu kersane genah iki. Kersanipun awake dhewe mboten fanatik. Delok. Islam di Indonesia niku saya dangu ora saya mundhak akeh. Ning saya telas. Contoh ora usah adoh. Rikala taun 1970, Islam di Indonesia jumlahipun saman-samanten dugi 99%. 99. Tahun 80 mulai mandhap. Wong Islam di Indonesia jumlahipun kantun 97%. Sing ndak Islam dadi 3. Tahun 90 mandhap malih. Jumlahipun tiyang Islam kantun 99%. Tahun 2000 anjloke rada kadoan. Tahun 2000 Islam di Indonesia, tiang Islam di Indonesia jumlahipun kantun 87%.
2009 lalu kepengker wong Islam jumlahe pun kantun 8.2%. Sakniki Islam di Indonesia kantun 8.2%, data statistik dari Pusat Jakarta. Nah, milanipun pengaosan niku lek saged dihenten tempat umum ngeten niki. Sing paribasane korak-korak sing kulino mendem teko ndak izin. Sing gawe nyang dung banteng teko yo ndak izin. Apal kiai yo. Tau ngeterne lurahmu aku. Obar. Niki lho. Jadi wong sing rusak sing tukang judi, tukang main, turut lokalisasi, teko nang masjid ki apa nang pengajian iki ndak izin. Terus orang repot nih ibu-ibu, repot bapak-bapak ya orang repot nih. Jadi upama teko nang pengajian, orang anggil jibak ndak masalah. Lah masjid-masjid damel napa? Masjid menika damel salat jamaah. Damel istighosah, damel manakipan, ngaji tibak berjanjen, damel ngaji tafsir, ngaji katis. Engko lek wis oleh ilmu nih, baru awake dhewe medal golek bola. Oke. Okay? Saat niki-niki nyuwun sewu mboten usah terpedhe-pedhe, kula pameri Kediri mawon. Kediri Kecamatan Wates Desa Segaran. Biyen ki masjide ya enek, musolane ya akeh. Saiki sak desa Segaran motrak Nasrani kabeh 100%. Kabeh Nasrani. Yo. Kecamatan Wates. Ngancar sampun wonten SD Katolik. Bedali sampun wonten SD Katolik. Sambirjo Pare sampun tambah berdiri SD Katolik. Enten tamanan Puri Panon, Kecamatan Papar niku sing kata Hindu. Niki masalah. Dereng niku tok Blitar. Blitar iki sekitar Kecamatan Ponggo. Nek dereng hari Nyepi nika, umbul-umbul Hindu sakniki pun mulai kata. Malah sakniki pun enten purene. Dereng Kecamatan Doko, Kecamatan Gandusari, Kecamatan Talun, Kecamatan Silorejo. Kula mlebet Kecamatan Silorejo desa Buneng. Islam itu tinggal 15%. Teras. Sing kathah budho. Budone 53%. Ya, niki lho. Dereng mlebet Malang. Kados Kali Pare, Dono Mulyo, Dampit. Kula mlebet Dampit, Islam tinggal 13%. Telas. Milo pengangesan sing bener nggih ngeten niki. Aja-aja. Lek nang masjid niku kuwi damel salat jamaah, bener. Nah, ngene lek gak dibuka ini ndak ngerti. Bapak-bapak kanca-kanca kiai ndak paham. Milanipun kalau buka. Saat niki niku tiyang Islam prihatin, Pak. Milo saking menika pengaosane sing bener nggih ngeten niki. Enten ratusan. Kula niku sering pengaosan enten perapatan. Kadang-kadang enten balai desa, enten lapangan. Sing lucu neng, kula sering ngaji ya. Dek wingenane kula ngaji wonten caruban. Manggene enten kuburan. Ora masalah. Nek nah, kuburan wong sing corake piye gelem teko. Ya, sering kok wonten santren Kediri ngaji ini gak enten kuburan malah Pak Camat barang rawo. Ayo. Mila ini pun apa ide pengen aja-aja. Mila saking menikah nyuwun sewu, le aja-aja mpun turut masjid mawon, ngoten lho. Le masjid niku nggih sae. Mila ini pun termasuk kados Gusmi almarhum Gusmi. Nanti mireng Gusmi nggih. Nggih. Almarhum Gusmi Rumyin niku lek ngaji turut hotel. Ngejeni kok tukang main karo begengge. Nyapa jenenge begengge? Mergo begengge iki beki nang ngantek enggek ndak bebet. Niki alhamdulillah tukul malih. Mau balik Gusli saking Pondok Jamsaren. Niki alhamdulillah. Niki